Duh, gimana, Sur? Siapa terus sih? Kayak suaranya cak koplo. Wah, iki tepak iki. Mesti akeh panganan iki, teng langsung piye? Yo mang aku ro wae sendiri. Sapa? Udah, Pak. Ayo aku delsu ae. Ya, kere-kere. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Shadaqallahul azim. Asal. Waya kuwi. Satu bila. Koplo temen ta sing darus iki. Bener ta gak iki? Dia lagi ngomong aku wis tobat jadi. Wis tobat. Wah, tepak iki jelas akeh panganane. Yo ketok ayo. Dal. Lah, bener aku sih koplo sing ngaji. Ajeng tak jaminan ya. Ayo. Ayo. Rezeki anak soleh. Lah iki panganane. Mumpung bocah cek darus, ayo dientekno. Rezeki anak soleh-solehah. Sitok jawab ki. Pak, ngombe es. Lah, Piye? Aku suara piye? Bocah durung mari. Ayo ditinggal golek es. Jadi seneng lho. iya. Di kamar darus kok mangan. Pengen ngombe es ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Shadaqallahul azim. Mas, mari terus ini lawas aku kene panganan apa-apa deh. Enak mesti ini dikirim lah, paling ngarep kan. Iya, kok Ini emang ngarep ya. iya, aku lawas aku dingi. Ya bodoh ngelak nongkrong mari ngaji tuh. Saya ngono ae. Ayo. Lho, Lah kok entek panganane? Lah iya nanti, masuk colong tikus. Kucing biasae. Oh, kucing. Wes. Entek kabeh no. Apa entek? Ih, karet timun karo apa iki jenenge? Apem. Apem. Seneng aku apem ya. Kon seneng apem ta? Aku yo seneng apem. Wah, lek ngono ae sut sapa sing menang oleh apem. Oh, ngono ta? Iya no. Yo wis ayo. Ayo. Duh, Ah, menang aku ya. enggak iso, Mas. Lho kok iso? Lah sana jedikane mau separo. Oh iya, gedine ngene. Aduh, wis gak apa-apa aku oleh timun. Wis apa-apa. Entekno. Sopo ini Lah, masuk iya. tikus? Koyo kucing garong. Banyu entek. Lho, Lho, entek. Es Es entek. entek. Es entek iki lho, kene blas. masak lah. Masa ono maling panganan. Empuh nanti. Mas, aku tak balik sik, Mas. Aku lawas semangan roti tok yo gak wareg. Yo balik sini aku tak mangan iki lho. Balik lesu kan mangan. Tak balik sik, Mas. Yo hati-hati. Oke, ora. udah saja seger. Duh. Salu ku nanti. Wah, gak kari no, melanggar mau. Haji pe. Koncone aku koncone. Ayo.
Sapa ya sing ngentekno? Kok koyo kenal aku ambune. Iki jelas iki. Iki lek gak combeng ya klusur. Ambune kok telek lentung. Lho, lecet telek lentung. Jelas kresek loro iki. Ditenono kon. Kon nggih dolanan aku. Aku nang disisani timun bat-bat awakku. Wis tak pangan sementing oleh berkah pahala. Mari Darus. Muga-muga mlebu swarga Indonesia. Amin. Assalamualaikum, Mas Gopur. Waalaikumsalam. Tunggu. Lah tujuan mrene iki mang lapo? Iki lho Mas, jangan njupuk sarung. Kali iki Mas sarungku. Berarti iki sarungmu. Iya iki sarungku. Bener iki. Jelas iki sing ngentekno jamenanku sego barang ini iki. Es sembarang kalir iki. Kon karo klusur jelas iki. Saman ojo nuduh. Tidak ada bukti. Lho, ojo nuduh. Aku gak nuduh iki kenyataan iki. Aku ndek bukti liyane lho. Kenyataane endi? Lho iki sarung ke terawih mang ketinggalan kene. Kari kok. Lah iki upane? Iku surkon barang iku. Satu bila. Iya, jelas. Kate ngelak kon iku digandani masalah poso-poso kok ijik nyolong. Kowe lek gak dikeki kapan kakakmu?